Perjalananipun kiraping Bapak Sutik monggo mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun kawula lajengaken panggihipun sang pengantin menika boten ateges menika tuntunanipun agami menika boten namung kangge angleluri budaya utawi adat ingkang sampun kalampah. Wus dungkap wahyaning mangsa kala dumawa ing kodrat panguwasing Gusti kang murbing jagat. Ing nalika semana titahing Gusti kang asipat jalu lawan wanita ingkang sampun sumadya ngayahi darmaning kodrat jejering Gusti para pujung
saking Bogor isi kembang setaman kasiramaken pratandha eduming nala sang Jatukrama ingkang nembe kundur saking makarya Pertiwi salajengipun kalajengaken sungkeman risang penganten kekalih sungkem dumateng Rama dalah ibunipun mangkono panugas waraning griya ingkang dereng kawiyosing lisan duh Rama dalah ibu siang menika kula sowan wonten ngarsa paduka namung nyuwun donga saha pangestunipun Rama dalah ibu anggen kawula badhe angger lelunggan wonten samadyaning gesang agung panggih rahayu kalih ing rubida kalajengaken gantos sungkemipun risang penganten kakung dumateng ibu mara sepaipun menika ibu urip kanthi sungkeman menika kanthi punipun tiyang sepuh kekalih ugi pikantuk karidhanipun Allah Subhanahu wa taala penganten kekalih mugi saged nglajengaken
menapa ingkang dados cita-citanipun pikantuk ing akhiripun putra ingkang soleh ugi solihah kantos sungkem Nimasayu Genduk Safitri dumateng morspaipun inggih menika Bapak Wahono boten namung tansah nyuwun lumungturing sih agunging pangapunten ugi donga saha pangestunipun. Sinarengan lampahipun sungkem katingal endah asri lamun dinulu rakiting Taman Sasana Wiwaha ingkang dumunung wonten ing RT 9 Kampung 3 Dusun Talang Kongsun mliginipun wonten Kecamatan Tujuhan Kongas Angambar Gondoarum rumpakaning panyandra talen kaperbawan duh titaning menika ingkang dados sesutyaning pawiwahan ing wekdal siang menika putra-putrinipun Bapak asih Silih Genduk Safitri ingkang midil saking RT 9 Kampung 3 Dusun Talang Kongsun ingkang nembe kemawon sapa temuaken samangkata candraning risang penganten putri saking pinter ibu juru paes anggenipun Hamaesi pramila boten mokal bilih menika kadang pribadi kanthi semingkang ngujiwat para tondo sampun setya saderipun risang kalenggahaken samangke candraning sasana wiwaha candraning sasana wiwaha rinengga rerengganing janur kuning munggo marang pisang raja kang sumamburat cengkir gading kebumulung parisawuli datan kantun roni waringin pengaroni si kembang setaman ingkang kebaing wisat wasito sinandi wimbuh amilangoni sasana wiwaha pinajang ing glancang rinunce reroncane kembang setaman ingkang minangka dadya syarat sarana lumados sing adicara panggihipun risang penganten
panggihipun sang penganten kairing gending Subo Kastowo ingkang dipun video syuting Bineka Glokse Cahaya Murni. Sang penganten kekalih ingkang samangke kapundhut gambaripun utawi samangke badhe lenggah wonten damparing sasana wiwaha. Inggih menika risang penganten kakung Kumenyar Prabowo Sumirat Mawa Tejomaya menika candrane risang penganten kakung ingkang sampun saking sasana palorman utawi sasana patemon samangke badhe kalenggahaken wonten ing damparing sasana wiwaha ngagem busana ingkang sarwa indah gumebyar amemba busanane risang Narpati. Lameriko sampun sinandingan matung bapa dalah ibunipun inggih menika Bapa Wahono utawi Ibu Parmini ingkang mijil saking tlatah Temanggung, Jawa Tengah. Menika nggambaraken sinaosa tebih antawisipun Sumatera, daerah Jambi kalian Jawa Tengah menawi sampun dados pesti jatuh kramanipun pikantuk karidhanipun Allah badhe kapanggihaken. Makaten candraning penganten kakung sekap semanten saking kawula minangka ingkang nggereaken panjenengan sedaya salebetipun lampahipun panggihipun sang penganten kathah ingkang boten runtut utawi kathah kalepatanipun tansah nyuwun ageng samodra langsami namung kawula nderek memuji mugi risang penganten rahayu kalis ing rubito wasana cekap semanten usikum wanasim ditaqwa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.